Kresek abang ya diane gendeng ya. Pilih ono nganti lek mangan aja mbok. Situ. Ya ono kan. Mendem-mendem ngombe ombek minuman mabukan kuwi lho. Ya iya Mas, ngono lho. Ora kan saurunge nonjoke kan saurunge digawe to. Aduh. Ya mendem tonjokan ora, mendem ngombe anu kuwi lho. Wah iya mendem maksudnya mendem nek ombenan kuwi to. Ora mendem tonjokan gak kowe. Pas denge maksudku ngono lho. Heeh. Lah iya ora pas ingine kan gak. Lah nonjok saurunge ya. Lah iya kan ingine ngono lho, Jok. Mendem ora mendem tonjokan ya. Mendem minuman mabuk kuwi lho. Wis kita kerjaan. Diomongi yang kuwi pengat. Ngekel aku diomongi ngono. Nggih, Mas.